ayune tumpuk undung yup yup. Irunge nae irunge. Sajeke oleh aku dadi putra kero iki nek wong ayune kliwat ukur yup yup yup. Kowe lara ireng ya kowe lara ireng manise. Kaki aku idonono aku gelem. Kowe kuwi sapa? Aku buta cakil aku. Cakil. Buta cakil kuwi apa? Kae lho sing kendangane kidang. Kowe arep ngopo aku? Dikongkon Gustiku Raden Paswara Kangsa. Supaya mboyong kowe loreng dadi garwane Gustiku Raden Kangsa ya gelem loreng melu aku gelem ya. Aku durung tau weruh Raden Kangsa. Kok aku dikon bebojoan karo Raden Kangsa. Wong urung tau tepung mestine aku ya ora seneng. Buta. Gandeng aku weruh kowe nek buta kok bagus kaya ngene. Neng buta kok gantenge kaya ngene. Untune kok apik temen iki kenek nggo centelan klambi. Timbang aku dipek karo Raden Kangsa wong aku dadi bojomu ya buta. Aduh. Kowe iki omong apa lara ireng? Tenan aku durung tau weruh Raden Kangsa. Ning bareng aku weruh buta cakil kaya ngene. Kok apik temen. Sirahe ana buta kok raine kaya asu. Kowe piye? Kok jare seneng kok ngeloke kaya asu. Asu ki elek. Ora aku seneng buta cakil. Timbang dipek Raden Kangsa. Mbok aku mbok pek bojo wae to buta. Kowe kok arep ubah banyu bening. Aku wis duwe bojo. Bojoku pirang-pirang keblat papat tak iseni bojo. Ana larane etan ana kidul ana kulon. Sampai kebak bojo kuwi jenenge Bu Cakil. Ning nek aku tresna karo kowe apa ora mbok tampa. Ning kowe tenan? Iya. Lahir batin. Aku ndak ngimpi apa. Aja mara-mara tepung karo wong ayu lara ireng aku malah ditresnani karo lara ireng. Nek pancen tenan, kowe wani sumpah. Iya, sumpah. Nek wani sumpah tenan. Bojoku sing lor sing kidul sing ngetan sing kulon tak patenane kabeh. Wis tuwek-tuwek. Aku pilih sing nyam aku pilih sing nyam bojoku tak patenane bojoku tak patenane. Lara ireng ayo kowe tak boyong nyang Sengkapura. Arep mbok nggo apa?
garwane Raden Kangsa. Kowe buta bodho. Ngoyo-yo tekan kene kok mung golekke Gustimu. Buta. Awakmu kok nyenengke banget. Rambute nggon dada diwut-diwut kenek nggo gujengan. Ning buta kok apike kaya ngene buta. Aku melu kowe ya buta. Kaki aku jaen nang omahmu aku peken bojo ya buta. Wah, piye iki? Aja teman-teman ngene iki. Ora aku nek cedhak kowe pengen demok wae kok. What? Lara ireng kowe iki kagungane Gustiku Raden Kangsa. Ora kumoh aku pilih kowe putra. Gage aku pengen bojo. Aku ndang kepengin duwe anak karo kowe. Baik. Duwe anak piye? Iya. Besok nek aku duwe anak karo kowe metu lanang. Jeneng Noglo. Jenengke sapa? Jeneng Noglo. Nek bocah nangis aja mbok seneni. Aja mbok seneni ya buta. Oh iya tak turuti kowe aja nangis. Noglo. Jalan iya kowe. Ya, kowe dadi jalan aja dewa kowe. Iki nek buta kok parah. Kowe yo nyenengke ning yo gregetke. Kowe ya jalan iki. Jalan iki yo wenu. Wenu aku kowe dadi jalan aja ya. Iya, kowe tak tungak-tungake muga-muga tambah nemen meneh. Ole. Nek kowe gelem dadi bojone Raden Kangsa Dewa. Gelem ya monggo, ora gelem ya monggo. Nek gelem tak bayar nganggo seperangkat alat. Alat opo? Nek gelem apa ora? Iya aku gelem nanging aling-aling gendera biru. Aling-aling gendera biru. Nek eling ora iso turu. Nek eling ora iso turu. Iya, eling-elingen ya, aling-aling gendera biru, nek eling ora iso turu. Aling-aling gendera biru, nek eling ora iso turu. Eling-eling gendera biru, nek eling ora iso turu. Tak pinang itu. Eling gendera biru nek eling ra iso turu. Eling gendera biru nek eling ra iso turu.
aja nangis oglok. Ole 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 ole. Ole ole. Wajahku tak patenane lalaina. Oglok. Oglok mutara. Lah ini lho. Ôi tan vào quẹt. Ôi nó mình muốn làm quẹt đi. Con lại trông gì nữa. Ốc lúc giặt. Pandowo tata kati saya istri yaksa sara maruta obat. Wah kena gendam aku kena gendam. Wah keparat. Wong wedok kaya ngono duwe gendam lore nang aja mlayu kowe. Lara ireng anggepe opo kowe nangani gendam kemayan. Reno pangenamu kecekel dadi boyongan kowe. Oh, glok. Sithik-sithik. Weh, gawe. Ole. Para sing resangan wong ning yastan kapatan ing sing sepi nyenyet datan ana sabawane mung wing monogong liwang-liwung alas greng bebundutan perbatang malang sak nggen-nggen miwah panjruntuling warak panggempronging singa bareng ingkang kaluwen mangap-mangap loro memangsan nadyan to kebak bebaya parandina teja manter hanyada lanang tuwuh saking pernajan ingkang sedhakep suku juga nutupi babanawa sanga anenggih risang kakrasana weninging cipta amung sumendhe marang jidharing papasten satemah ana daya luwih kawane wis tinuku dening laku brata marma daya luwih miyak mega kang amayungi amarni wudaring semedi kasaruprataning brahmanyana katon sigra sinambra ulat madu Eko sanyatane Kanjeng Iris harto pawon tengrangmu
Kisanak bingahing ngraos kula tanpa upami dene amargi mudaring Subrata kula saged sapejagong kandika. Aduh, ngaturaken geng panuwun kepareng ngunggulang tepang Gladewana kula pun kakrasana jeng andika menika sinten? Menawi dangu kalian kula Resi Dahana. Ger, kula namung kepengin badhe bawa raos. Monggo kula atur lenggah ingkang prayogi penemban. Lenglenging driya mangun gong. Mangkung kanduhan rimang. Bingahing raos kula dene wonten Muda Tumaruna ingkang sampun wegik aulah brata samadhi kados lekasing para pendhita. Nggih. Kula nuwun sewu mestinipun wonten ingkang ginayuh nggih. Inggih. Sedaya lekasing titah anggenipun mahas ngasepi kala wau tatantu wonten gegayuhanipun. Namung nguning raos kula dene sang penemban Resi Dahana ingkang sampun kepareng rawuh wonten mriki lan kersa merpeki dhateng kula. Yektosipun senajan kula menika sampun sepuh wareg mangan gempalaning jagat nanging kula kepengin tetanya dhateng ingkang langkung nem. Mboten sanes kejawi babagan menungsa ingkang gesang menika tiyang sepuh jaman semanten nate mestani bilih kedah saged nguwaosi kalih perkawis inggih menika kamardikaning lair lan ugi kamardikaning batos. Nggih. Tembung waosi kamardikaning lair lan kamardikaning batos menika menawi anut andika angger kados pundi werdinipun. Aduh penemban. Kula ngrumaosi cubluk cupeting nalar tuning budi cingkranging samukawis. Mila mbok menawi mangke anggen kula atur waluyan dhateng andika Resi Dahana wonten kekiranganipun kula nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa nggih. Inggih penemban waleh-waleh menapa menawi kamardikaning lair mekaten werdinipun saged nyekapi kabetaning gesang saking wedaling kringetipun piyambak. Inggih woh ingkang ngelan mboten gumantung dhateng tiyang sanes lan mboten dados sesanggening ngakathah. Menika nggih inggih lajeng kamardikaning batos kamardikaning batin menika dipun cakaken srana nyingkiri nafsu datan nista lair batin terus utama tansah sepi saking raos milik menapa dene drengki. Gesangipun namung setunggal inggih menika tuhu dhateng paugeraning bebrayan ingkang kaesti linambaran manembah dhateng purbaning dat kang murwengdak menika atur waluyan kula babagan kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung penemban. Inggih kisana kula langkung bingah dene jengandika paksih muda dene sampun wegik nyatanipun kejawi Maranata lebu wetuning napas lan upus nanging adika angger ugi sampun mumpuni babagan kawaskitaning lair batos. Namung kemawon nggih menawi jengandika kisanak gadah gegayuhan panjangka jengandika kisanak menika menapa? Aduh panemban kula mboten badhe medharaken sawetahipun namung sak saged-saged gesang kula saged topi guna tumraping nusa bangsa miwah negari. Kanthi srana kula menepaken raos miwah pandulu kula menika kala wau ingkang kuwajat tanah sanes kejawi namung
saged meper hardaning nafsu. Sasampunipun meper hardaning nafsu, saged wening ciptaning manah kula, weninging cipta mahanani reming pancandriya. Sasampunipun lerem pancandriya kula satemah padhang paningal batos kula. Menawi sampun wening paningaling batos kula, satemah kula saged dharma betekaken gesang kula sawetahipun inggih raga kula inggih jiwa kula. Ingkang badhe kula tanem wonten ing bumi Mandura mriki kangge jayaning negari miwah para kawula. Oh, nggih. Diyu pitung bangketal gedene krida sang kakrasana tinekem wantun jangganing naga sinebit sakayane tugel del marang sureng prang udan arum arum oh irem om kembang popong karate bang rarayungan long melengkung katyuping maruta manda manggut-manggut asri yen dilulu maweh semu kang
mawur Hong ilaheng awit namastu namasidam ditahulun Kakrasana ulun Bathara Brahmaya Budawaka saka ing swarga Dahana ingkang memba warna resi Dahana kang sarta paring nugraha marang jeneng para kagi yaiku ingkang wujud kemayan naga diyu ingkang semono agenge ingkang mrawasa jeneng sira saetine waleh-waleh apa iku pusaka kadewatan loro cacahe Kanjeng Kyai Nenggala lan Lugara ya Trigara ingkang wis manunggal sajiwa kelawan sira. Aduh, Pukulun ngaturaken ageng panuwun so bekti kula mugi katur. Ya kaki ulun tampa. Sanget boten nginten bilih. Anggen kula mapan mahas ing asepi wonten ing wana ngriki jebul nampi rawuh paduka kanthi ngasta nugraha ing semanten dumateng kula Pukulun. Ya kaki Kakrasana sumurupa ya nggih sayektine bareng ulun wis bisa gagapi lelakon Praja Mandura nganti titi mangsa iki kang sarta anggonira mung tansah mrihatinake marang penandhang para kawula anggonira mung tansah kepengin dharma baktekake diri pribadinira tumrap negara iki satemah narbuka tyas ulun kepengin sabiyantu marang sira kaki. Aduh Pukulun ngaturaken ageng panuwun Pukulun. Ya nggih. Waleh-waleh apa kaki tak jarwani luwih dhisik. Sejatine sira iku dudu wong sudra sempali wong macu kiling balelongan. Nanging sejatine sira iku atmajaning Ratu Mandura. Putrane Kaki Prabu Basudewa kelawan Dewi Rohini. Uga kadangmu Sinarayana padene lara ireng iku uga putrane Kaki Prabu Basudewa Ratu Mandura. Apa to darunane dene disebrataken ning padukan Widara Kandhang merga saka gawating lelakon nalika semana. Yaiku mogane Jaka Maruta ya si Jaya Prakangsa. Iku sejatine dudu putra Mandura nanging ku anaking mungsuh tubusaning satru. Anaking Ratu Wagra Prabu Gorawangsa kelawan ibunira ya kuwi Dewi Amirah ya Dewi Maerah salah sawijining garwanata Mandura. Ingkang nyatane gawating lakon nalika semana Jaka Maruta bakal ngendhih kawibawan Mandura. Rening sira isih padha cilik-cilik, mula banjur katitipake marang Demang Sagopa ana ing padukuhan Widara Kandhang. Ngaturaken genging panuwun kagiat raos sing manah kula. Dene kula sejatosipun Atmaja Nalindra Mandura Pukulun. Iya kaki iya. Sabanjure nggih. Lekas kita kang kaya mengkono mau bener ora luput kaki. Ya sira ingkang bakal dinama dama ing besok bakal nglengser ke Prabon Mandura. Lajeng kados pundi? Sakmangke kawontenanipun Raden Baswara Kangsa. Kaki iku tetep dadi satru memala tumrap negara Mandura. Mula luwih dhisik sira bakal ulun sangoni kinarya laksitaning lakunira. Merga ing besok sira bakal mengku bawat praja iku dudu pakaryan kang enteng, nggih. Ratu mono kudu pinter samubarang lan bisa madhahi sawernaning penemu. Ratu mono tansah bisa ngupaya srana bisane ngudari reruwet. Mongson weling saupama besok sira pinitaya dening jagat mengku bawat praja. Dadi ratu ingkang tansah piguna lan bisa dadi pengayom sejati. Kakrasana kula wonten dawuh. Dudu kawulane sing dikudokke padha lan manut marang ratune nanging kudu diwalik ratu ya panguwasa mono kudu tansah budidaya manunggal lan madhahi isi atining para kawula
jumbuh kelawan majuning kahanan iki kulup. Aduh pukulun. Padang tetrawangan raos sing manah kula pukulun. Iya, Kaki. Menemkat lajeng kula menapa kedah wangsul dhateng Man Widara Kandhang. Ora Kaki. Dina iki negara Mandura saya panas lan saya gawat. Merga kangsa nganakake adu-adu jago nantang kelawan Ingkang Rama. Ana biyawara wong sak negara Mandura kudu nonton adon-adon iki. Karepe kangsa dewa ya mung kepengin goleki sira lan dulurira. Jujuka alun-alun Mandura papaning tetandhingan nanging kang prayitna ngati-ati rampung ana perkara iki. Samarepamoring suksma sinuksmaya pinayeng asepi
iki kok malah wis pepak. Biyung Sagopi Narayana lara ireng lan kowe Kakang Udawa. Aku pengen nggih. Widara kandhang geger nggih. Kakang aku dioyak-oyak buta. Tujune ditulungi karo Kakang Narayana lan Kakang Udawa. Kakang buta saka Sengkapura. Kongkonane Kangsa Dewa arep ngepek aku, Kakang. Wah, parah. Oh. Wah. Murang tata pancen. Yen ngono bener pangandikane Pukulun Bathara Brahma. Oh, paduka Kakang Mas. Sampun pinanggih kalian Pukulun Bathara Brahma. Aku Mas ngasepi ana tengahing Wanagong liwang-liwung. Aku dirawuhi karo Sang Hyang Bathara Brahma. Malah jebule pun Kakang lan Siadi Narayana padine lara ireng iki dudu anake Bapa Demang lan Biyung Sagopi nanging pun Kakang lan Siadi iki putra Ratu Mandura Prabu Basudewa. Mila Kakang Mas Kakrasana kala wau dipun paringi pusaka kalih Kanjeng Kyai Nenggala lan Trigara inggih Lugara ingkang dados telesanipun senjata Nenggala ingkang sampun noksmeng saliranipun Kakang Mas. Kok kowe nerweteh ngono ki piye? Lah ingkang dipun rawuhi dewa menika mboten namung paduka nanging klebet kula. Kowe wong klontang klantung ngalor ngidul munggah gunung udon jurang jajah desa Milangkori kuwi. Anak ketingalipun ngaten. Mila menawi kula dipun dukani kan Bapa Demang, kula namung mendel kemawon. Wong nyatanipun menapa ingkang kula lampahi menika mboten sami kalian pawarta ing Sumbar. Narayana dikabarke maling ya wis men. Taraki wong tukang apus-apus ya luweh. Aku kok ora mudeng sing padha gunan iki piye to nggih piye. Udawa kowe ndang bali yang padukuan Widara Kandhang. Bapakmu kae mau piye dicencang buta lho nggih. Tobat. Kanthi aku ngrungokne tembungmu iki tegese wiwara iki wis binukak dening adiling kodrat ya nggih. Bener sejatine kowe kabeh kuwi putra Mandura ya nggih. Aduh, Biyung. Yen ngono banjur bebuden apa ingkang bakal tak aturake minangka piwales, Biyung? Aku mung nglakoni wajib nggih tanpa pamrih ya Kakrasana Narayana lara ini. Narayana ora susah Kakang kang cinatur samengko negara Mandura nedeng gawat kaliwat-liwat. Merga pancen mogane si Kangsa Dewa. Sapa ature lara ireng bakal ngrabi adhiku wadon nanging gawe Pukulun Bathara Brahma lamun ta titi mangsa iki nganake adu-adu jago menungsa. Mula Narayana adimu gendongen Biyung Sagopi ayo njujuk alun-alun Mandura.